Yang mati wong yang ana begogot ning kene kaya ya, Mbak. Ora apa-apa, Pak. Ora jane ya jar kira-kira ya ono satane. Nek dadi sing jalan kudu sabar. Sabar. Heeh, resikone ketabrak jaran, kecipratan jalan, kepecut, ketabrak pawang barang. Oh, ae dhewe kudu sabar. Apa meneh nek pawange kaya ngene iki? Alah kok iki ya iso ning ngendika ning nyampe bukti wong iki nyatane wis rampung jadilan kaya sabar Mbak Rizka ngono ya. Iki ndika kancane iki. Ora lek serokno iki lho. Mas Bobo Mas pilih berdalu luar biasa. Iki sedulur kula anake sesuk nilai sesuk paewange gitu. Nah, ini teman-teman seniman banyak yang berkumpul di sini. Apa? Oh, gitu pokoknya baru barengan kok nyawer. Oh, kok nyawer? Anjing. Orang nyawer iki bangetan wong iki. Pak, nanti kalau ada yang mau nyawer-nyawer boleh banget banget. Boleh. Ini kita iki nek ra nyawer kok kita kok banget kan. Iki malah ya kowe jenenge iki. Wah, nek tak kandhani wong iki dadi wong seniman ngene iki aja ngono kok dipikir ngono iki. Ini ngarep-arep. Ora kaya dhewe ngaroke ngono. Ora guyon, Pak. Ini nek tenanan ki ra apa-apa. Ana ora ya banget rumah. Ya diaturke. Mas. Anteng-anteng. Oke. Rizka.
Yo, besok yo nggak suwe lanjut. Yo yakin so. Sedulur-sedulur lah. Barangkali dari Bapak Ibu penonton ada yang mau request lagu boleh. Monggo, badhe nyuwun utawi badhe mundhut lah. Nek mundhut seneng banget aku. Ya nek mundhut iki jelas ono seleweke ya to. Nek ning panyuwunan ki ya wis pengen. Ya, Nggih, monggo. Katuran kok pilih wonten saking para pamit badhe ngersakaken tetepangan lumantar cahya muda, kanca-kanca pengrawit cahya muda. Punika lah Mbak Rizka siap melayani. Nah, pokoknya aku. Ayo kok orang sing kono ki sing isih teko enek kene kene lah kok celat-celat. Napa nggih? Ketake yo isih ngono kok. Iya nek yo nek dia nek sak wis ora ngalah aku. Nggih, belum ada request kok. Oke. Oh, belum ada. Belum Oke. ada. Derek teman-teman monggo. Harapin apa Mas? Oh, link sama Resna. Iki request. Ayo masalah meneh ora kira-kira. Merana. Mungkin mau yang nulung-nulung gini kan. Yuris utawa transfer Yuris. Bisa. Iya, luar biasa penonton wah ini nak suwira nonton tenang ini jadi rame tenan iki. Ini mesti buka, ini mesti rame ya. Ya alhamdulillah. Tanpa ada semuanya para penonton dulu kita bukan apa cahaya muda itu luar biasa. Ya sini biayanya kena gue sampai gitu Den. Bareng-bareng karena apa? Iya. Wah. Pripun Cang? Makan tresna. Iya, ini selak sing tuwek-tuwek iki. Iya. Thank you.